Yuk ayo polo konco sareng sareng podo ngelingno babakan urip kita ning donya supaya ora leno meres keringet banting tulang rekosane wong golek bondo ojo lali karo tunggu ben oleh berkahi dunia ake-ake desembayang mumpung isi duwe kesempatan jodoh kita rezeki kita mati rusia ning kuasa ake-ake desembayang mumpung isi duwe kesempatan jodoh kita rezeki kita mati rusia ning kuasa ya ala baitin nabi as-sayyidil arabi lakum madatu yati fafarinyu kurabi ya ala baitin nabi as-sayyidil arabi lakum madatu yati
dunyo proto mong titipan, pangkat iku mong sampiran. Ojo nemen leh gondelan yen pengin entuk kamulyan. Seneng susah urip kita ning dunyo pancen rekoso, kuat uji ning Gusti bakal mulya tanpa kinaya. Jodoh kita, rizki kita, mati rusia ikhwasa. Ake-ake dosen banyak umpuk usen, duwe kesempatan. Jodoh kita, rizki kita, mati rusia ikhwasa. Yadi favorit korobi, ya Allah bajit Nabi Al-Sayyidil Arabi. Lakum adatu yadi favorit korobi. صلوا على النبي محمد صلوا عليه.